Weh, ngebal lah itu. Lenggon lorong rampung. Nggih, Pak. Nggih, sampun, Pak. Oh, sesuk-esuk wis arep teko kene. Langsung tak lembur iki engko, Pak. Tak rampungne. Nggih, nggih. Yo. Wong omah sik kedembres kaya ngene, gek wis ngebel ae. Ya ora rampung tenan ngene iki aku engko. Iso bongko ngene iki aku. Golek bola sapa iki sing kon ngewaki iki. Tapi engko bagi loro. Apa bolot ae ya? Tak paranan dhisik. Terong guwembel cocok iki katese wis iki pek loro ae. Kenikirku luwemu lemu tambahi meneh. Tambahi kangkung ben seger. Waduh, Tak enteni kene. Ora ya balik. hei, ngapa bengak-bengok berisik? Lah aku ora nyeluk blas iki. Aku jek bruwono celak-celuk ae. Lah kancane ra muni blas kok. Lah kuwi iki gawani apa to kaya ngono kuwi? Iwak. Lah wong kaya ngene kok iwak to. Ya iki sing jenenge 5 sempurna sehat iki mbloh. 04. Oh. Iya iki. Wis ayo melak aku. Tak kei gawean. Aku nek ra genah hitungane saiki ra mangkat tok. Yo. Ya, tak kei 50 sik. Mangkat. Celeng. Ayo. Iso ora to mbloh? Sik to. Lambat. Entek minyake paling. Dorong ya. Yo. Kere. Urung megawe wis rekoso mbloh, apa meneh megawe. Oh, tak kencang sikilmu lho engko. Gelem apa ora duwike tak jaluk sisan kok malahan. Gelem. Jane apane to? Mau tak isi lengo ki. Loh, lesek kebak ki jane. Oh, kerane bongko dinginekne. Kowe kok perlu to mbloh? Cangkeman. Nah iki kerjanane ngene lho. Ikan aku dipasrahi kon ngresiki omah iki. Sing duwe sesuk isuk ya teko kene. Ngono. Nah iki engko
Bayarane 500 nek dhewe rampung sewengi iki. Iki engko semprotno iki. Iki ngene carane. Usuk-usuken ngene, ngantek resik. Pokoke kabeh di ngonokne, ya. Iki semprotne tusuk-usuk. Iya. Aku tak ngurusi liyane, ya sing nyapu jogan, sing masang amben. Pokoknya begitu wong teko iki engko langsung wis siap ngono. Kok wis langsung bayaran. Sing ndi sik lek ku ngayahi iki. Ulah bedes ya bocah. Hei. Lu kon megawe kok malah dadi batang urip to. Lek caramu koyo ngono ya remuk kancane lot. Lo empoh. Awakku kuwesel. Mbok kon dorong motor mau. Panggah alasan kuwi ae kowe iki. Wis gak dikerjani. Nggo menyat rada wabot lho, Mbah. Halah, paham watakmu. 20. Wis rada kelong kok, Mbah. Paham. Ngenepi 100 apa tak lingguh meneh ya. Wong penggawean omah kaya ngene kok. Kon ngerjani kabeh. Lengke kau sananu layah-layan bocah kae. Bocah ngriyeket nih. Iki jelas terike arep njaluk tambahan duit eneh. Ora iso. Lagu lawas. Nya. Njaluk tambah 20 neh to. Maksudku ya ngono. Iki wis 2025. Wong-wong iki ora iso nyelot pinter. Cek 2024 Mbah. Nyaut ae. Maksudku ya kuwi. Megawe kur diseneni bose terus kok malah goro-goro ae. Goblok kok malih pekok. Cek masang kompo banyu kayak bocah. Wah, betul gapuk kabeh. Iya, angkrek.
Wes, ayo ayo. Ayo. Gak ayo. Tak terne balik. Engko duwite bagi loro ya. Perkara duit PN kabeh. Apik Rupane. Wes gak ayo. montore kan mati. Berangkang